Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Monggo kita lajengaken ngaosipun kala wingi nggih. Menika nyandak bab selajengipun inggih menika mulai wonten harokat nggih, tapi nek cara Jawa sandangan napa nggih. Niki wonten teng dhuwure huruf nggih. Menika wonten sret nggih, niki namine harokat nggih. Menawi dateng dhuwuripun huruf naminipun fathah nggih, napa fathah nggih, fathah nggih. Monggo kita sareng-sareng waos sesarengan, mungkin jenengan terokne kados biasane nggih. Menika huruf alif, menawi wonten fathah dhuwure nggih, menika diwaos a nggih. Ngeten. Alif fathah a. Alif fathah a. Alif fathah a. Lajeng ba fathah ba. Ba fathah ba. Ba fathah ba. Selajengipun tak nggih. Tak fathah ta. Tak fathah ta. Tak fathah ta. Selajengipun sa nggih. Sa fathah sa. Sa fathah sa. Sa fathah sa. Selajengipun jim. Jim fathah ja. Jim fathah ja. Jim fathah ja. Selajengipun ha. Ha fathah ha. Ha fathah ha. Ha fathah ha. Selajengipun kha. Kha fathah kha. Kha fathah kha. Kha fathah kha. Selajengipun dal. Dal fathah da. Dal fathah da. Dal fathah da. Selajengipun zal nggih. Zal fathah za. Zal fathah za. Zal fathah za. Selajengipun ra. Ra fathah ra. Ra fathah ra. Ra fathah ra. Nggih. Selajengipun za. Za fathah za. Za fathah za. Za fathah za. Lajeng dibaleni diwaos nggih. A ba ta sa ja ha kho da za ro za. Alhamdulillah makatan rumiyin, insyaallah pinjang dipun sambung malih nggih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.